Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsaniyatu asyarah. Wal maqalatu tsaniyatu asyarah. Wal maqalatu lan utai maqalat asaniyata kang kapi asaniyata asyarah kang kapi rolas. Iku kira den dawaken auha paring wahyu sapa Allah taala Gusti Allah taala. Ila nabiyin maring nabi suci minal anbiya'i. Minal anbiya'i saking poro nabi. Min Bani Israila saking kaum Bani Israil. Alaihi moga ikut tetap ingatasi anbiya' assalamu utawi keselamatan. Wa qala lan tawsafa Allah jalla jalaluh jalla wa azza. Jalla ma'alu Allah wa jalla ma'akum Allah wa azza lan ma'aluhur sapa Allah. Simtuka 'anil batin li sawmun wa 'ibduka jawarih anil maharib li salatun. Wa iyasuka anil khalqi li sadaqatun. Wa kafukal adha anil muslimina li jihadun. Sumtuka utawi meneng sila anil batil saking perkara batil. Wahwa utawi batil ikuma perkara layu fitukal orang maidai apa maksyai'an ing suwiji-wiji utai meneng sirok li krono ingsun edi ajli tegese krono ara ingsun iku saumun puasa ay sawabuhu tegese utawi ganjarane sumtuk. Aisawabuhu tegasi utawi ganjarani suntu iku kasawabi somi kaya ganjarani puasa. Iku kasawabi somi kaya ganjarani puasa. Wa'idhuka utawi draksa siro anjawariha ing piro-piro anggota badan ail awamila. Ail awamila tegasi piro-piro ngaman. Kaliyate ini kaya tangan loro warijlaini lan sikil loro. Raksa anil maharimi saking piro-piro perkara kang haram. Anil maharimi saking piro-piro perkara kang haram. Likrana ingsun iku sholatun sholat. Likrana ingsun iku sholatun sholat. Ae ajuhu tegesu utawi ganjarane hifduk. Hai ajur huta kese utawi ganjaran itu iku ka ajri sholati koyo ganjaran sholat. Wa iya suka utai mekot siro. Wa iya suka utai mekot siro. Ay kot u to amika tegese. Ay to kot u. To amika. Tegese medot panganan siro. Anil khalqi saking makhluk li krono ingsun iku sodako tun sodako. Aisawa buhu tegesi utawi ganjarani iyasu iku kasawa di sodako ti koyo ganjarani sodako. Waqafu kalan utawi nyegasiro al-adha ing pilara ay husulul makruhi tegasih tumekane perkorokan dan ketingi anil muslimina saking biro-biro wong muslim. Anil muslimina saking biro-biro wong muslim li krono ingsun ay di ajri tegasih krono ara ingsun iku jihad jihad.
Aizawa kuhuta kasi utawi ganjaran kaful ada iku kasawa bil jihad koyo ganjaran jihad. Iku kasawa bil jihad koyo ganjaran jihad. Wal makola tu utai makola asial asalisata asharota. Asalisata asharota kang kaping telulas. Iku an Abdillah ibn Mas'ud saka Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Qala tausa Abdullah bin Mas'ud. Arba'atun utawi perkara papat minal khisori saking piro-piro tingkah. Arba'atun utawi perkara papat minal khisori saking piro-piro tingkah. Iku min zulmatil qalbi saking setengah saking pepetengin hati. Iku min zulmatil qalbi setengah saking pepetengin hati. Rupane putnus subhan weteng warid. Bila khairi mubalatin saking tanpa merduli atau orang merduli biangkana sabu biangkana kelawan yang tak ono apa sabu oneku za'id dan perkorokan kunjul ansuru sin musorina ansuru sin musorina saking sepertelone khusus saking persepertelone khusus alladhi yasabu wahwa kakutai alladhi iku asyabu uwarik warik iku asyabu uwarik asyariyu kampung sosariyu nama loro wasubatul zalimina lar ngancani wong wong kang zalim ai al mutajawizina air mutajawizina tekesi wong wong kang podo ngliwati air mutajawizina tekesi wong wong kang podo ngliwati adil haqqi saking hak ilal batili tumuju maring pati walisyanu dunupi langkaran dosa almadiyati kang liwati ai yang kila ya bi ayang fala kelawan yang tak kelalen sopoman kelalen kelalen anha saking dunup minu khairin adamin saking tanpa ketun minu khairin adamin saking tanpa ketun watulul amali lan dawanin angan-angan watulul amali lan dawanin angan-angan wa utawi amal iku taroku bumang dengan perkara iku taroku bumang dengan perkara iku taroku bumang dengan perkara jastab itu kang dan kang milang-milang adoh kang milang-milang adoh apa usuluhu hasilema apa usuluhu hasilema jastab itu kang milang-milang adoh apa usuluhu hasilema di majul kena jastab itu kang dan milang-milang adoh jastab itu kang dan milang-milang adoh apa usuluhu hasilema wa'an Ali saking Ali anna Rasulullah satamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sapa Rasul inna asadama satamani loe nama-namani perkara inna asadama satamani loe nama-namani perkara wafuh kang dadi kuatir sapa ingsun alaikum ing atas sira kabeh
Atako wafu kang dadi kuatir ingsun alaikum ingatase sira kabeh ku khoslatani rong perkara. Siji itiba'ul hawa anut maring hawa nafsu wa turul amali lan loro turul amal dawa angen-angen nih wa turul amali lan dawa angen-angen nih fa ammat tiba'ul hawa moga anapun utawi anut hawa nafsu iku fa inna husatamani itiba'ul hawa iku yang dilu, iku yang dilu. Minda atau ngale sopoman, iku yang dilu ngale sopoman, ngale anil haki ado saking perkorokan hak, anil haki ado saking perkorokan hak. Wa amatul amali lan anapun utawi dawaning pangangen-angen. Wa amatul amali lan anapun utawi dawaning pangangen-angen iku fal hubbu temen. Iku fal hubbu temen li dunya maring dunya. Rawahu nyritakan in hadis sapa Ibnu Abi Dunya. Wa arba'atun utawi papat minal khisali saking biro-biro perkoro. Wa arba'atun lan utawi papat minal khisali saking biro-biro perkoro. Ikum min nuril qalbi setengah saking nuri ati. Ikum min nuril qalbi setengah saking nuri ati. Rupa lebat onja'i'un wa tengkang luwe. Weteng kang le min ajrin krono reksa aini ajri taya pudin tegese krono arai melek wata ahubin krono arai cawis-cawis atau persiapan cawis-cawis persiapan wasubatu sholihin aloro ngancani wong-wong soleh ayil kholisina tegesi wong kang podo bersih ayil kholisina tegesi wong kang podo bersih mingkul lifasa saking saben-saben kerusakan. Wa hibdu dhurubi lan ngiling-ngiling dosa al-madiyati kang wis kliwat. Wa hibdu dhurubi lan ngiling-ngiling dosa al-madiyati kang wis kliwat. Bi ayyata dhakaruha bi ayyata dhakaruha kelawan yato ngiling-ngiling sopoman ing dhurub ma'ana dami sertani ketut. Wa qasrul amali lan cindeke pengangan-angan. Wa qasrul amali lan ringkes atau nyindak ringkes angan-angan. Ayahab subuh tegese nyegah amal. Ayahab subuh tegese nyegah angan-angan. Nyegah menghayat, nyegah lelamunan. Wala dawu sofa Abu Thayyib, Imam Abu Thayyib. Rupa ni manjala sama asamaniyata asrafin zadahu allahu samaniyata asya. Man utawi sing sabane wong iku jarasa lelungguan sopoman lelungguan ma'asamaniyati asrafin sartane wanu piro-piro golongan serta dewanu piro-piro wong golongan jadamu moko nambai ingman sopallahu ta'ala kusallahu ta'ala jadamu moko nambai ingman sopallahu ta'ala kusallahu ta'ala nambai zaman yata asya'a ingwanu piro-piro perkoro barang siapa yang duduk bareng dengan delapan kelompok maka Allah akan nambai terhadap 8 perkara terhadap wong mau.
Rupane man utami sing sapane wong iku janasa lamun nunggu sapa man ma'al agniya isertane wong-wong suki. Sapane wong kok seneng cekongane karo wong-wong suki. Apa akibat zadahu mongko nambahi iman sapa Allah Gusti Allah nambahi hubbad dunya ing temen dunya. Warobata lan tekesi temen fiha ing dunya. Sapane wong kok senenge cekongan merak-merak DP-DP ngleru karo wong suki, maka Allah arep nambahi kebutuhannya ane marang wong mau. Maka semakin cinta dia terhadap dunia. Sebab nek wong kok seneng senengi bareng-bareng karo wong suki, ya kepingine suki. Dene wong larat, nah, apa sih? Larat ya biasa karo wong suki. Merasa dheweke merasa rumusane suki. Okay. Itu mesti gue karena banyak pada kenal apa sih gue cakap remeh. Yes. Waman utawi sing sapane wong iku jalasa lunggu sopoman lunggu makan fukoro ibarang sertane wong-wong fakir. Hasolah mengkolah selahu katwe man apa syukur-syukur waridok lan bumbung. Waridok lan bumbung bikis matillahi ta'ala kelawan tumtumani Allah ta'ala. Ya apa sobaiki? Sapa nekong kok seneng jekong-jekong bareng karo wong-wong mekir. Marah fakir-mekir. Ya arep dihasilkan Allah arep nambahi rasa syukure mesti kowe ya alhamdulillah lu mending dibangkai bisa bareng sih ternyata kae luwih parah katimbang yo wis ya mangan bisa bangun lawa ayam mau kata selamatan sering tak di selamatan untuk santri ya kan lah atau teman ayam mau atau selamatan sih yes tingkat tambah bersyukur. Ternyata di bawahku akeh wong sing luwih nglangsak luwih susah ketimbang aku muji syukur karo Gusti. Pembahasan jago karo wong sugih dengak terus ya lah kawong rara kudu bawake dhewe kan ya kan. Kowe penista awake dhewe keduane bisa metu takabur merasa dheweke sugih wong bisa sugih dheweke wong liya apa sih penyakit. Man utawi sing sabane wong iku jalasa lungo sapa man ma'asultani bareng sardane sultan ratu pemerintah zadahu mongko nambahi iman sapa Allah kusullah nambahi al-qaswata ing atau sing ati wal kibaron ing gumete. Oh biasa karo lurae. Woi. Rasa gede. Politik ya. Kene jek seneng perkara-perkara. Sampe perkara yo butuh karo nyo pamu. Bukan anu pemerintah, karena sapa nang anak itu. Kecil sih. Wong sing perbupati nih, wong cilik rakyat perbuatan ini kepribadiannya mana mesti nang desa aku pernah itu tiga yang biasa kau kanjeng bahkan merasa kalau pejabat-pejabat sih ada di bawah gaji ini persis dari kau itu dur main aku tak sampai nama surat di siapa gitu kan. Jadi oh biasa perkalau rai dalam pamung seni sarung rai apa sih kayak dan jaruk di SP apa jaruk di cetak metu kemlipi gitu ya. Waman utawi sing sapane wa iku jalasa nunggu sapa man ma anisa
bareng serta nepong patun wa pamaninggi zata aku mau kau nambah ikman sopa Allah kusallah al-jula ing kubluki wa syahwatalan ing syahwati sepada wa seneng jeko bareng karwa patun selain bujuri dewek ujian mukjum karwa patun boncengan bareng karwa patun sudu makrom tambah kubluk tur nambah syahwat. Di sini dasarnya mungkin harma abang pacar itu haram, nggak menambah kebodohan. Jadi kalau aku belum kepimin, tak contoh pernah sampai bayar seminggu gitu, mulai sebujang, kayak mama sebujang, seminggu orang aku sumpah lu. Waktu bayaran niatnya apa? Gue bilang iya bayaran apa? Gue waktu mau tua, karapan gue cukup ya. Begitu barbaran li rayoman bareng karo waktu entek seketika kowe mbakso karo waktu alus tak kowe bodho ora bodho kowe dewa kerja-kerja dewa kan ngerti dewa semangat wong liya bodho lu wong tuwa dewa ku sing wae lu ku ati lu bodho jadi bodho kepancing dening sahabat. Sahabat itu pertama itu berawal bukan dari saling menyentuh. Tapi Bapak mencari perhatian itu saling melihat bergerak sahabat. Jadi medi alam dene wong watu, medi simpati dene wong watu. Bapak mencari perhatian dene wong watu. Mensikatan api-api nama waktu ya gue mikir bayar rumah terus dintekna semalammu namun mau bujun bujun ya namun mau orang tua ini semuanya ngetah ini ada diri ngetah ini gue ini diduiti bayar ada aku ngomong tak pakai si furana orang mungkin gue ini pura-pura apa aku muncul ada kebohongan gitu gue bayar mah kan sing paling penak bohong sing paling penak kan nggih durung bayar mah pikir masa ya sebanding nang lare mari dulu kan juga begitu dua hari karo ning durung bayar nek tak tekan juragane asline kuwi sinandi tang urunan iki nggih sing ka bohong wae mulai dari apa mulai tumbuh atau mungkin benih kebohongan satu tumbuh nanti merepet ke kebohongan ya yang lain. Weh, apa penyakitnya? Seneng ngirik-ngirik wong wadon. Ora bujang ora duwe wadon, ora dugen ngrene wadon itu penyakit gedine kaya itu. Dan di situ mulai ada lautan kebohongan itu. Wong pacar itu bohong tok, bodoh tok. Nang kau pacaran jujur, ini temen kalau kau jujur asal belahlah dadaku, jupul, ya, nata sini waktu nggak silat, ini mas, cepet beli, buat ya, buat. Man utawi sing sabane wong iku jara sanunggu sapa man ma'asibiyane bareng santane bocah cilik istada moko nambahi wong iman sapa Allah nambahi minallahu saking lelahane wong tuwa dolan karo cah cilik akeh santene akeh dolanane dadi dolanan wong nyong dewek nyong adung dolan karo anak dolanan nyong jadi bocah wah ngomong lokan layangan nyong lokan layangan kan ngana kacanya kaca kacanya bocah karo bocah nyong kacanya karo main di rumah berbeden rasa cili jadi wong tua ini buat dolanan ini karo barengan karo bocah-bocah itu jadi bocah. Yes. Wong Islam sia di atas 60 tahun. Dolane karo bocah ABG kemblatikan. Bocah tamat SMA nyaran-nyaran sih. Ya kaya bocah kaya ku gaya.
raboti di sumber, ya kan? Oh, pakaiannya arah pocah nol, alasannya apa? Gaul, ya kan? Kok ngurus kaki-kaki? Gaulnya kok arah pocah nol? Orang piringan apa mati, kan? Ketengkang, ya. Bukannya al-kafa'ah. Jadi kesepadanan itu ideal. Kesepadanan sama dolan paling sepadan, ya selalu sepadan. Ketika kita selalu dengan sing senowe ada dua tujuan. Satu mendidik atau membimbing, ya. Dua memperkerjakan. Guru serawong karo bocah nom-nom murite. Guru nge pensiun, umure pizza kesana. Setahun mani pensiun. Dolane ulangi karo bocah cilik-cilik SD kelas 1. Anak-anak wong tua mau iku karo bocah cilik bukan karena tapi karena didik bulan B guru sumpulan bocah cilik kaya cilik tumulan iya kan gaya ngomong kaya bocah cilik contoh kaya guru TK kaya guru TK belas kaya bocah cilik temen ngomong kan. Wes, waman utami sisa panewangi ku jalasa lugu sopo man maal fosaki bareng sartane wong-wong fasek, wong sing racun, wong sing buta mujujeng. Isdada mongko nambahi sopo Allah aik iman, nambahi minal jarok ati saking kelajutani, saking kekendelane kendel-kendel. Nambahi al-jaroh atak min al-jaroh adisahi kekendelannya, keberaniannya kendel ala dhulubi inna kasih biro-biro dosa wong mau ikut di dosa mau ikut di dosa begitu serawung bareng karo wong sing fasek jadi kendel karo dosa orang di dosa mau ini tumplah kumah depi ngisor tibokan koro temu wong sing nang mukring. Bukan mukring, iku mripat tenan. Jadi man unadroh. Yes. Anil ajnabiyah. Jaga manajemen ati madang wong loku. Begitu kanca bareng karo wong sing padha buak luwak. Mulai dekrip laku tambah suwe tambah dadi orang makan itu mulai kelawean, tangannya mulai serawenan. Ya. Kadang ini satu action sih, kadang-kadang penyakit. Tapi kadang kita itu merasa bangga. Kita sering berbuat di hadapan waktu itu berbuat alay. Si berlebihan, tujuan apa? Medi tabok. Pertama kita blok bumi mikir orang tuh nyontak berarti ada respek kan itu kan semakin besok semakin tambah alenis semakin tambah berlebihan kayak apa jadi nih niki kayak kamu sih suara normal caper cari perhatian. Jadi karakter asli dek sudah tertutup dengan karakter kealian itu. Dan Bismillahirrahmanirrahim. Wataswif taubat. Lan ngendi-ngendi taubat.
ngedi-ngedi obat. Waman utawi sing sapane wae pujara salunggo sapa man ma'asolihina bareng sartane wong-wong saleh. Ma'asolihina bareng sartane wong-wong saleh. Istada monggo dadi tambah sapa man apane rubatan jemene fitoati ing dalam taat. Istada monggo dadi temen sapa man apane rubatan dadi tambah sopoman apa nih rubatan temani fitro hati ini dalam taat. Barang siapa sembarang karo wong-wong soleh, maka arep tambah ketaatannya. Waman utawi sing sapane wa iku jalasa lumbu sopoman ma'al ulama ibarang sartane ulama. Istada mongko tambah sopoman tambah minal ilmu saking ilmu wal amal dan amal. Siapa nih pokok boleh bareng-bareng karo alama, karo kiai, karo guru, karo ustad, maka akan bertambah ilmu nih, bertambah amalnya. Sebab alim ulama, karo kiai disrawungi mesti arep netesaken nur atau ilmu. Baik dari lesannya atau dari perilakunya. Aku kelingan, aku mencoba si cilik. Mencet Al-Quran itu mencet si cilik. Kupin itu si tikal kayaknya. Cilik. Nyongkwe termasuk wong sing, bocah sing. Kurennya ngegel bumi namun cita atau medara ini bocah masjid ya. Belum. Belum kelendaman mana. Kadi nonton TV, rampung, tek, jasara TV. TV kan sampai jam rolas. Dan jam rolas bis, tek jasara deh. Film-film, film-film, nah, film nasional, film-film luar-luar. Terus ada di tempunan. Dan itu biasa. Balik, pas mayang, balik-balik itu jituru. Mayang itu apa-apa. Kota pas mimpi bener-beneran jogi dengan orkes balik tuh tapi itu apaan subuh itu gue mbah dia kok gue gak disuruh ngajirai segi daun nah, apaan subuh mas jumlah ku anjur pun laku mau sini pak ya kan kuk kuk siapa nih bocah masjid sing nang pas ngelir kurung dewe itu jelek caranya sebelah pindah pada madrasah cara bocah sing ngapik sing tegur pun sekep pada kola nyora itu pindah mari madrasah kurung mani lewa kurung dewe begitu munggah undek undek cuci loro bentongnya tuk ngopi bujar baca bodoh mari orang tapi nyawa sih disitu udah jumpa di matrosa ini matrosa petang matrosa udah nyawa bosa piris yang bener-bener gue dong ada kata ini dulu sih oleh geng buka gue orang nganggu cangkem orang nganggu sabut dehem tau kalau ya orang lihat buka laku bentongnya, sekelan tak tutup mobil, kupi kalau tak mobil kan suruh men, juga, pada sembahnya, sekali ke bocah masjid pas subuh res langas melek, langas tangga gitu, langas itu nono maksudnya, waduh, sembahnya nggak pernah, bar sembahyang anak sembrak berlaku, anak sembuh tuh dari mulai olahraga, atau dimulai sedang berbulu, yang ke lapangan di Polres, main hubungan dengan sama dua, di lapangan di Polres tangsi gue, berbulu, dia gue ahwali wong tua, dia juga gue kayak saya ini, sama untuk keuangan, gue tamu-tamu, tapi sebut gue bodoh, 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 bodoh.
Maka barang siapa sih selalu dekat dengan ulama, tambah ilmu, tambah amal. Wal maqalatu lan utawi maqalah Ar-Rabi'ata syarata kang kaping 14 iku Al-Hakim Al-Asam Zaki Hakim Al-Asam rahmatullah alaih. Anakku satemani Hakim Al-Asam iku kola tahu sopo Hakim man idda'a arba'atan minas sifati bila arba'atin minal adillah fada'wahu kadibatun. Man utawi sing sabane wong iku idda'a lamun ngaku-ngaku sopo man ngaku-ngaku arba'atan ing papat minas sifati saking piro-piro sifat bila arba'atin kelawan tanpa papat minal adillah isaking piro-piro dalil atau piro-piro petunjuk fadakwahu mongka utawi pengakuan eman iku kadibun iku kadibatun goro fadakwahu mongka utawi pengakuan eman iku kadibatun goro. Dari Hatib Al-Asob, barang siapa yang mengaku empat hal tampak dengan empat hal bohong. Yang pertama, fah, burung wala tubalu mongko orat dan terima obot dakwa kama kola kaya oleh da'u sopo ba'luhum setengah ahli syair kama kola kaya oleh da'u sopo ba'luhum setengah ahli syair mimbak nil khafif saking bakar khafif intakun farisan fakun ka'ali autakun syairan fakun kana'ani kulluman yadda'i bima igi kazabat kadzabathu sawagitul imtihan intakun lamun ana sapa sira intakun lamun ana sapa sira ana iku farisar wong kang gumpak jaran fakun mangko ana sira ana iku kaali kaya sahabat adi autakun utawa ana sapa sira ana iku syairon wong kang ahli syair fakun mongko ana sapa sira ana iku kabenihani kaya ibnu hani nyong bari bari ya ngoni kalau man utawi saben-saben wong ida akan mangah ya dai kang ngaku sapa man ya dai kang ngaku sapa man bima kelawan perkara laisa kang ora ana bima kelawan perkara laisa kang ora ana iku fihi ing dalem ma ora iku fihi ing dalem ma kadzabatu mongko gorohaken iman apa syawahidul imtihani apa syawahidul imtihani kesaksiane ujian cobaan kesaksiane cobaan maksudnya apa man idda'a hubballah falam yang tadi an ma'arimillah fadakwahu kadibun. Man utawi sing sapane wong iku idda'a lamun ngaku sapa man ngaku hubballahi ing demen Gusti Allah ngaku-ngaku demen Gusti Allah walam jangtah di lan ora marini sokoman ora nyega sokoman amma arimillahi saking piro-piro perkara kang den haramaken Allah Ta'ala
Fadakwa ku maka utawi pengakuan iman iku kadipun koro. Sapa ne wong aku temen karo Gusti Allah kok esek gelem nglakoni perkara haram pembohong ya. Ijaro atihi krono pendeleman. Ijaro ati krono pendeleman angkur bihamahu ta'ala saking parek larangane Gusti Allah. Waman ida aku ban nabi wa karohal fukoro wal masakin fadak wahu gadi pusapane wong ngaku man ida aku ban nabi ing demen kanjeng nabi. Wa karohal sengit sopa man al fukoro aing wong wong fakir wal masakin dan ing wong wong miskin fadak wahu mongko utawi ngaku ni man iku gadi fukoro. Di anakum korona sata mani fukorolan masakin iku ahbabuhu biro-biro kekasih kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sapa ne wong aku demen kanjeng Nabi kok ora seneng wong larat atau orang larat minggir-minggirin atau orang wong suker pembohong kan itu larat barek kalau larat jadi kita masukur. Mana sih juga suki, beda bapak apa sih sekian, eh? Waman ida'ahu bal jannah rumah kola Allah.